lan dongaku ngger muga Mas Fajal lan Mbak Novi antuk omah yu jodoh saka Kang Nyipta Jagat ora mung dadi bojo ning entuk omah yu jodoh sing jeneng bojo kuwi kala masane iso pegatan ning nek sing wis jeneng jodoh kuwi ora bakal ana sing misahke kejaba maut ngger lan uga enggal antuk otang suling katresnan wujud siwi mbuh kakung apa putri ya mak amin ya rabbal alamin nduk dawuh matur nuwun kunjuk njening Bapa Jaiman sarjana sosial minangka lurah ingkang wis paringi dipalilah nggone panjenenganing Ibu Tini kagungan kersa gelar kelir kaya bengi iki ngger amin ya rabbal alamin lan uga matur nuwun untuk Sinoman Samakta Hesti Lapsda Karya kuwi sing wis sabiyantu nggone panjenengan Ibu Tini kagungan kersa lan ketua panitia Bapak Amin Maulani nduk nggih ijab kabul Selasa tanggal 9 Desember 2025 ana Glonggong Dlopo Medion oh ngono nggih rangkaian acara nduk minggu sore kuwi ana reok Jumat awan resepsi lan uga dibacut pengajian. Oh nggih. Setu bengi awake dhewe sing tinimbalan lek-lekan ana dalem kene, Nduk. Ya. Muga-muga bisa nuju prana marang para pamirsa sing parang lenggah. Matur nuwun dene para pamirsa ing tlatah Medion kene umume ya ana Lebak khususe nggih. Kuwi tansah ngapresiasi marang budayane dhewe utamane wayang kulit. Muga-muga para pamirsa lan para warga Gum Lebak Ayu sak bubare wayangan kabeh pinaring ana katentreman sugenge. Amin ya rabbal alamin. Tinebena ing Durga Sengkala cinaketha ing bagya mulya, Nduk. Nggih. Nduk, dawuh. Kowe ngerti dhewe sing kepareng mirsani? Nggih. Wis kepareng nggawa klasa saka omah dhewe-dhewe. Nggih. Sing lenggah ning ngarep dhewe malah mayoritas ibu-ibu sing ning ngarep. Oh, ngono nggih. Tepuk tangan untuk pamriksa Lebayu. Ah wong piye? Lah iya. Mula ayo iki kowe karo aku nderek lelekan ana dalem kene, tak derekke. Kejaba nimbali awake dhewe aku nganti kadang bintang tamu Mas Petruk karo Mas Bagong karben nggo ngancani awake dhewe. Nggih ayo diunggahke ana pepanggungan dipethuk nganggo praon, Nduk. Nganggo praon. Monggo diaturke monggo, Cak. Monggo ayo. Bablas apa ditenani